Ning kunjungan ning Kabupaten Brebes, Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Tengah Priyanto nyambangi kejari setempat kanggo nyanangaken Kejaksaan Negeri Brebes dadi pilot project wilayah bebas korupsi nuju wilayah birokrasi bersih ngelayani atawa WBBM. Bari didampingi ning Forkopimda setempat, Kejati Jateng ngunjungi siji pabrik sepatu Kang Ana ning Pantura Kecamatan Tanjung. Kanggo deleng-deleng ewunan wong menggawe lagi menggawe ning jeroe pabrik. Kejati Jateng negesaken pihake arep ngawasi lan ngawal pembangunan pabrik-pabrik, dadi bisa sesuai karo aturan. Hal kian dilakuaken kanggo suksesaken kawasan industri ning Kabupaten Brebes. Pemkab Brebes dewek ngapresiasi pihak kejaksaan kang arep nge-backup ning suksesaken kawasan industri ning Kabupaten Brebes. Dadi karo KIB, engkoe bisa nyerep atusan ewu wong kerja ning Kabupaten Brebes. Trihandoko, RCTV Brebes.